Nak wong tuwa jek urip jek sehat, tulung bektek nor jekine sampean kangge wong tuwa. Mulak nombah Saifona Maimun Zubair ngendika, "Cung, kowe nek Pak Sugih gampang. Dos pundi yai? Iftah yadahuma fa innaha mambau rizki." Buka entangane wong tuamu. Nek kowe Pak pengen sugih, bekti yo wong tuamu nek jek urip sehat, kak ana duit 20% kanggo wong tuamu. Odol jagung entuk 1 juta, wong tua otomatis oleh 200.000. Sa'adatul kurama minal julasail aiza ngarsanipun para bapa yai, para bapa guru, pepunden sepuh, bini sepuh, ajining sepuh, mirugan para kasepuhan sedayanipun ingkang saestu kawula cadhong barokah ziyadah donga lan ilmunipun. Ing pangajap muga-muga kanthi linambaran donga lan ilmune para yai dadosna jimat katentreman kagem padukuhan saja merta punika. Ngarsanipun pangemban-pangembating praja satriyane nagari, Raisul Koryah Bapa Lurah Dalasa Akwanipun, aminangka dados pangayomaning para kawula alit, para kawula dasih ingkang sinubeng sinudarsana, ingkang hamengku gati, ingkang hamengku karsa sedaya masyarakat ingkang sampun ngawontenaken acara haul masal, ndongaaken para pepundhen ingkang muga sedayanipun paringana keberkahan saking Gusti Allah. Ngarsanipun para bapak ibu kadang nem-neman kakung miwah putri ingkang winantu ing Sukorahayu, lumintuning pundi astawa saking Gusti ingkang Maha Agung sumangga ngaturaken puja puji hamastuti wonten ngarsanipun Gusti, inji punika Allah Subhanahu wa taala kanthi ridhonipun. Sonten punika kita sedaya saged kempal manunggal ten mriki majlis ingkang sak perlu dikir ngaji ngekholi kalih para pepundhen sepuh, muga linampah sae punika dipun wales kalian Allah dadosno amal ingkang sae, hingga Allah paringi rahmat welas asih dateng kita, kita sedaya dipun paringi yuswa ingkang dawa ingkang sae, dipun paringi rizki ingkang kathah barokah, keluarganipun paringana jenjem ayem tentrem, sukerto penyakit diangkat kalih Allah dan dipun warasaken, sedaya kajat kita dipun kabulaken kalih Allah, utang-utang kabeh lunas, amin ya rabbal. Shalawat lan salamipun Allah muga kunjuk katur ngarsanipun agunging jalma luhuring jawata nabi ingkang dados mustikaning bawana, inji punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu saestu kita nyadong syafaatipun, saged angsal rahmatipun, saged angsal syafaatul udhmah awit dunya khususe sak mangke yaumun ladilla ila dhiluh, kita sedaya dipun akeni Kanjeng Nabi angsal syafaatul udhmah, amin ya robbal alamin. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, marem bombong temenan para yai-yai, para pepunden sepuh ngajari masyarakat kondo ndongaaken. Merga apa? Bulan Sya'ban punika wong Jawa ngarani bulan ruwah, merga sangka lafat ruhun jamae arwah, wong Jawa ngarani ruwah. Maknane apa? Ruh-ruh sing ning alam barzah dinten Sya'ban punika diijini kondo tile omah. Wonten kitabipun Imam Al-Ghazali juz nomor 4 Shohifah 120 utawi ten kitab Daqaiqul Akhbar dipun terangaken wong sing manggon ning alam kubur, ngalam barzah niku angsal ijine Allah wangsul tile omah endi kapan? Siji, pas lailah Idul Fitri Idul Adha, ya kuwi nek nalikane malam bodho. Mulakno biyen nek bodho tenggene kula ngarep omah niku ana ngarone. Mriki usum prak biyen ngertine do Pak njaluk banyu. Nek malam meneh kapan? Rupane Sya'ban. Mulakno diarani ruwah.
khususnya pas malam Jumat apa mana Jumat ya Jumat Kliwon, wow, kebek yang dhuwur meja termasuk Pak Nenyong barang itu ono apa kopine jadi meja itu renes contohnya rumono orang maksudnya nyontok ke wong biyen kopi ono tata koni pak e lah kopi kuwi kanggo sapa pak pak wongmu senenge kopi jur ono meneh wedang susune wedang susu kuwi sapa Mbah Mulana ngono wedang jeruk ono sing seneng pak demu jane sing pokok ki wedang kopi karo susu le ora cerita yakin cerita ki sumpah malah ono kinange barang lah kinang ku sapa mboke iki yo haam mbah buyut ki senengane nginang dadi kai rokok barang rokok e apa El Abdol sukun rak doyan sukun El Abdol weh temenan jarene Pak Nenyong engko roh-roh do Pak Mule oh jebul kiai ini kula Pak Kaji Nur Hadi sing asline murid saking Bayai Wahab sing manggon ning nggon nika gandon ngetan nika nek ngajari angger pendak malam Jumat niku kon pujian ilahilas nek ora ilahilas kon pujian niki saben malam Jumat ahli kubur tilik kanggo njaluk kok njaluk kopi ya sapa njaluk donga wacan Quran najan saka lamun ora dikirimi banjur bali nang kuburan mangku tangan tetangisan solih iman alah mada solih iman alah mada wal ali wal ashab iman wal ali wal ashab biman qatwa hada ahli kubur tetep mulih kapan pas kemis sore ni dino kemis bakdo asar mulakno wong Jawa kemis sore bakdo asar wis manjing dino Jumado mulih mergopo anak putu dorak ning kuburan nek ning kuburan yo jane ra pak mulih. Wong geneng ditunggoni nganti jatus asar ora do teko. Akhire matur kali Gusti Allah lewat malaikat Jabalia, malaikat diaturke kali Gusti Allah, aku pak tilik ngomah karo bojoku, yo makne bocah-bocah kuwi oleh jaluk Allah izin akhire angsal wangsul. Tekan ngomah langsung mlebu mboten ning ngarep lawang. Jedodot ngene omah kok buka kabeh lawange. Wonge kok ora dono ki do rindi. Kok ora do ning kuburan do rindi anak putu kuwi. Dinteni nganti maghrib jebule nggih epek jagung mergo jagung saiki regane 8.400. Wong tua ya Allah kok nganti kelalen karo wong tua padahal sawah kae ya bekase aku. Makne ngomong kok ora dongake ra Pak. Ya mengko nek bar marib adus dhisik. Jebul bar adus rampung bojone gaweke kopi, kake lanange karo tukoke rokok udan-udut kepenakan ora nahlilke karo wong tua. Makne ngomong meneh mlebu saka ngomah masuk ning blandar pertama. Kok ora dongake Pak, ya menawa nek engko nak bar isa.
Bari sak dinteni jebule ning kono ndelok TV. Ndelok TV loro meneh munggah ning nggon blandar sing nomor loro. Dinteni tekan jam 12 rak dongake masuk ning nggon blandar sing nomor 3 ya kuwi diarani sunan. Deloke nggih do turu ngece kuwi ra anak putu. Akhire tekan bengi mudun memburi omah. Jam 2:30 wong tuwa senenge rak karuan. Kae delok Siti wis mulai tangi. Ngertine Pak wudu salat tahajud jebule mung nguyuh tok. Loro apa rak wong tuwa? Direh-reh karo mbahe Porati, engko lah sadar menawa engko subuh. 3:45 dengah tangi seneng wong tuwa jebule wong wedok ora salat subuh dhisik malah jukuk ceting langsung jukuk beras mesusi lorone rak karuan tekan subuh wong tuwa rak dongake blandar buri mulane nek sing kliwak-kliwik niku dudu medhi kae sapa mbah-mbahne sampean pak-pakne sampean lha pak apa nekek karo sampean salahe ora dongak-dongake. Tekan kapan? Tekan pole bakdo asare dina Jumat. Kok ora didongake do mulih jabaniah ngatur karo ahli kubur sining donya. Ahli kubur barzah, waktu izin wis ra ana bali. Bali kabeh. Ana wong saja merta sing ra gelem mulih loro. Karo mecicil ngono wonge. Ora mulih, Mbak. Ora. Kenang apa? Anak putuku ngece kabeh. Gayane rak weruh gayane. Mulih, Mbak. Mengko. Lah kenang apa? Aku njaluk izin Allah Jabaniyah. Lah priye? Anak putuku sing ning kono ngarani ziarah kubur bid'ah, sing ngarani tahlilan musyrik, sing ngarani ngekholi kuwi haram, pateni kabeh. Lho kok tegel, Mbah? Tegel wong cah kuwi ya do tegel. Mulane gelem bali nek dikai syarat wong nglaknati ahli kubur ngendikane ngaten. Kebacut temenanti. Oh kok te. Ger anak putuku kowe ora wirang padha mangan wari lamun aku bisa balik ning alam rungokke bakal tak entei bakal tak lebari bakal tak dol kabeh wong duwe anak dikai sawah dikai omah dikai kebon kok ora ndongake wong tuwa mulane wong tuwa gregeten nek aku jek urip tak dol kabeh donyaku sing isih ana soli iman ala mada soli iman ala mada wal ali wal bimangkot wahada wal ali wal bimang ahli kubur saestu kemropok mulakno kena dititeni ana mangsane khol masal kon urunan wegah ana mangsane ngekholi malah gawe berkat mung limo dipelokke karo masjid perokke karo langgar usum kene yo ae dinteki temenan sampean biyen karo wong tuwa kai kebon magrong-magrong ora drimo 100 ru pirang-pirang rusak iki kok entek yakin sampean nek kon ngekoli wong tuwa do wegah urunan ngono dijalui angel oh lebar kebon sampean biyen dikai omah gedine rak karuan marnandu nganti pencupapat saiki kok nggari klabang nyander yakin ora gelem ndongake wong tuwa ayo kono ke
Sawah ora kae ndrimo lupitan, bahkan baunan. Saiki kok nyumplik gari siring. Yakin sumpah nek kon nyembelih wedhus mekeki wong tuwa nalika besar dora gelem. Padahal rezekine anak niku tergantung sapira gedene bekti karo wong tuwa. Anak dijaluk bektine wis digula wentah karo wong tuwa gur ping telu. Siji rupaning boga bondo donya. Kapan nalika wong tuwa isih sehat? Loro sing dijaluk raga. Kapan nalika wong tuwa wis lara? Telu rupaning donga. Kapan nalika wong tuwa wis ning alam barzah? Nak wong tuwa jek urip jek sehat, tulung bektekno rejekine sampean kangge wong tuwa. Mulakno Mbah Saifona Maimun Zubair ngendika, "Cung, kowe nek Pak Sugih gampang. Dos pundi yai? Iftah yadahuma fa innaha mambaa'ur rizqi." Buka entangane wong tuamu. Nek kowe Pak pengen sugih, bekti ya wong tuamu nek jek urip sehat, kak ana duit 20% kanggo wong tuamu. Odol jagung entuk 1 juta, wong tuwa otomatis oleh 200.000. Adol jagung kok oleh 10 juta, wong tuwa langsung entuk 2 juta. Niku hake wong tuwa. Wis dilakoni poro? Lah kuwi purek sampean. Penak meni 20% kake wong tuwa jek sehat. Tiliki omahe, mulakno wong wedok-wedok nek ana bojone Pak niliki ning pakne makne aja dicegah. Lah nek kok dong gregebi kok ah. Pak Rindi Mas, Pak ning pake gregebi sae. Lah ra nek mekei akeh meni ngono. Sampean ngomong, Pak, kae makne nyong. Kae Pak Nenyong sing lahirke aku iso dadi kaji, iso dadi kaya ngene iki ya Pak Nenyong sing kaya ngono kae. Ora wani. Sentak bojone kok do wedi ngono. Domongi rezekine anak kuwi, Mak, tergantung sapiro mbekteni wong tuane, cangcung karo wong tuwa, ngono. Malah wong wedok ki nek ana wong lanang pak ning makne pakne kudu disengkuyung. Pariti Pak, pak ning make pake. Oh haah, kae wingi nyelipke entuk seprapatke kake make. Iki dhuwite mangine 3 juta kake make nang diperati blonjo. Ngono. Pake barang tukoke rokok, mulane ketitenan. Anak sing bekti wong tuwa ki anak sing bebas ke wong tuwa udut. Gayane ki cetil iki gaya kae. Pak rasa udut lah marake apa marake watuk, Pak? Jenengan jawab, Mbah. Bayi lahir niku ya watuk. Padune anake sampean cetil kae tak kandhani. Ora ana wong udut kok marake watuk. Bayi e watuk kok disekaya. Mulakno wong lanang aja pernah iki meh bodho nukoke klambine sing wedok luwih larang daripada nukoke klambine makne sing tuwa. Bojone tukoke rega 400, makne kutoke klambi rega 75, purek sampean. Lah tapi makne jaluke sing rega murah kok iki. KI 75 haa tukoke, tapi sing 500 kake. Beres ngono, iki anak soleh tak kandheni. Bekti ki ngono. Urung lakoni. Lakonano temenan cepet sampean.